Ini nomor Nomor 4. Telu. Nomor 3. Nah, arep apa kowe? Kowe ngomong kamu ora cetha apa e? Wo, bolongane irung keciliken terus. Nyemengong langsung kanjung dan wacan. Iki misu-misu to Pak Dera dong. Dadi adera loro ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndasmu atos ngene. Heeh. Wah, setane. Oh, le nesu keri kowe ora. Ha, amat banyak ya. Ojo wadur ae. Nek mati mana tampo ya ora apa ya. Aku aja dimecake. Iki kulino bilut, kulino penang, kulino maju ning paparanan. Ha? Anjir ramanya mana. Nyanyi ora kena mundur. Lakon tinjau akhirat nyawamu dina iki. Nanya nganggo gamelan. Kecum. Aku ki selak mumet e. Mumet ngopo? Mumet krungokke suarane iki. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ronanggono magawe gelarira wang-wang mlebu laladan Karang Kadempel ana satriya kanthet ngeyayat dringose nguler geni tumpangke kuping kiwa tengen mandeng karo aku tanpa dep sapa kowe takon karo aku Senopati Dwarawati Raden Setyaki dasar para nyata balik kowe sapa kekeseting Sang Prabu Gendra Suropati aku Tumenggung Sumbang Suradikja ya sing buri sapa takon karo aku panengahing Pandhawa Raden Arjuna Kakang Mas Janaka wonten mriki iya Setyaki wis penake aku tak ngaso ae wedi nek konangan Mboten niku wau Bagong Caidan ora aku Bagong ngapa ayo takon ngapa kowe oh Bagong heeh dasar para nyata pangkatmu apa lho RT omong RT kok gleleng ora weh gawe KTP ora ana tanda tangane RT apa dadi aja sok nyepelekke terus sapa kowe Sumbang Suradikja ora nyumbang ora apa-apa sing mburi dhewe sapa Petruk kakangne Bagong anake Semar nomor 2 oh lah keterangane pancen Prabu Gendra Suropati nggawa prajurit akeh Gong ora usah wedi lho toto Ndara Sencaki dibantu ora sambuk bantu aku ijen ngrampungi wadyabala saka pagralun kelakon ora sandadak mbok bantu weh ya saora-orane kula niku jejer putra bumi Karang Kadempel kula dilairake enten bumi Karang Kadempel nek nganti bumi wutak getih kula nggo jak-jakan menungsa kaya ngene nek kula ora tampil wirang bebarang ya Tru ya saora-orane mateni prajurit sing elek-elek aja sing ngene-ngene iki ketok iki kokoh bako iki sedaya iki Tru dhewe golek sing elek-elekan wae sing elek-elekan sing kira-kira ringkih gecek dase ha iya pokoke ning melu perang sing penting rak ketok ngono heeh wis kono do lunga wae aja dugem remeng menungso iki tak sampurnake Bagong sampur napa niku Bathara kono ora kok sampurna sampurnake tegese tak patenane lah ngono lho kowe ngrasani arep nyirnake karo aku ora sagokan gunung tanpa guna kowe tekan kene dikongkon ratu Gustimu kinen gawe geger Karang Kadempel ora nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung bali ning negaramu aja takon terus tak babati gamanmu tak gulungi genderamu wah babu wani harau sing tawedene apamu
ora minggas karo tebak dana mungkin marganing patimu maju janggah pengen tinjung akhirat nyawamu Barat. Mumet saja. Ayo Leo. Bang Suhojek Jawa Barat. Mati aku. Sapa? Prabudara. Kowe sapa? Kunjara Yaksa Patih Pagralun. Ayo. Ndi Semar Badranaya? Boyomen. Sirnakna Werkudara. Wah, jebol jajawan. Wah.
kowe. Woi! Hut! Hut! Wah! Aduh. Wah! Wah! Wayo! Wah! Hoi! Aman, aman, Gong, rene otakne dolanan. Apa ta, Truk? Rene yo. Iye. Maksude nyanyi sapa? Kowe. Aku piye? Kowe ditulis neng lemah. Jenengmu, oh jeneng. Mau jeneng. Petro. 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 Nyemunya nyanyi nih. Nyemunya. Omong apa ta, Tru? Aku yo radong, aku jane asine radong. Ngapa kowe? Nyemen wis kemamah ndasmu. Kok kudu radong barang kok. Men aku yo waton ngomong kok. Ini. Apa ya wacane, Tru? Wo. Aku yo ora iso maca. Jenengmu sop sing mburi jenenge sapa? Sing mburi. Aku Bagong. Nah. Anake nyemani. Anake nyemani. Kemari piye? Anake nyemani. Anake Semare. Nyemar. Nah, rasa dinai Semar. Heeh, anake Semar. Nomor 2. Nyomet nyonya. Ini namanya. Nomor 4. Telu. Naman telu. Arep apa kowe? Kowe ngomong ora cethong apa e? Wo, bolongane irung keciliken, Truk. Kowe sapa? Anakku. Numenggung. Panik atrek mah. Hah? Numenggung panik atrek mah. Sapa itu? Tulis. Nyempatnya. Tumenggung Panigas Rekmo. Walah, tukang cukur ta kowe. Nganyun dak matos. Tukang dak matos. Tumenggung lah tukang cukur dak matos. Iki misu-misu to Pak De radong. Dadi adera loro ati. Ha iya. Kowe mau ngerti ora duneke piye? Tukang cukur ndas matos ngene iki. Heeh. Wah, setane. Oh, le nesu keri kowe ora. Amat banyak ya. Ojo wadur ae. Nek mati mati mana nampa ya apa ya? Tulis oke banget. Nek ngomong oke banget tulis oke banget ndake lemah. Aku radong Nyemar. Heeh, Semar piye? Mohon tanyane. Incung iki. Lek lincung. Nek lincung panganan. Aku dong nek iki dong aku. Lek lincung panganan ngono to. Ngene paham. Aku dong ngene paham ngono ta. Cuman dengan ini bodot tangane lincung sikile. Ayo
Prabu Gindranyana sapa Prabu Gindranyana maksudnya bapakku arep tok krincung tangane tok bondo tok bondo tangane tok krincung sikile tok aturke Prabu Gindranyana Gendra Suropati Gindranyana aku entuk pepungah mundur ora lepel ora lepel ora level ya aku nemu ngomong ere mundur wah kepruke watu ndase ya terus aja kusik aku dinake kere aja sabar kowe mesakake lho iki ketoke kaya ngene iki nyane apa aku aja dimecake iki kulino blut kulino penang kulino mayo ning paparanan ha anyira manye marano nyanyi ora kena mundur lakon tinjung akhirat nyawamu dina iki nanya nganggo gamelan kejem aku ki selak mumet mumet ngopo mumet krungokke suarane iki nyanyi buan modar mbok man jarike apik to ajuke ya aja ngene wong mati ki medeni ora wedi ro demit oh ya wis lurek Prada Mas atu menggong ha iya copote wis lumayan iki ha dosa luga ngono kuwi njupuki sandangane wong sing mati ora urusan mungsuh ya wis kacoke ya lumayan waduh gede banget disekeng ben cara kuno disekeng mbangane ra ganti jetemene mayan iki rada larang bangane krokodil wedan gareng iki ketegelen nek kuwi wedan nganti kaya ngono itu wis mati wis ora krasa lho mbakune mawut-mawut kok takku kowe apa lintingen moh wah kon linting aku ora kuwi cepet banget lho tenan disumet urung semat nyerot wis mabut ngono wis tekan cangkemmu. Ayo, Amos Suramarata, Jayamrata ing manggen padha. Kula Mbah. Piye? Jebul Karang Kadempel sing jaga mboten namung anak-anakipun Semar. Lah sapa? Sing jaga satriya-satriya pepedhingan kula pinanggih kalian Raden Setyaki. Setyaki iki Senopati Ndarawati, apa Prabu Kresna lenggah nang kono, Pak? Kula piyambak mboten mangertos. Ning nek nang Setyaki iki mesti nang Prabu Kresna. Wis positif kuwi. Nggih. Kowe gelut? Nggih. Kula nyaut tumbak. Kula jajahi tumbak mboten kenging, dheke nyaut godho, tumbak disendal munggah, godho tibake teng sirah kula. Sumrepet mboten weruh dalan, pindha ninggen cengel nganti jengklit tuthuk dada kula bres. Kula teng mriko suwe ora iso ambegan. Mundur. Nggih. Dudu tandingmu Setyaki. Oh. Kae Senopati Digdaya pengpengan. Ora ana wong sabrang sing iso menang karo Setyaki. Setyaki iki mbiyen jaman semono iki jaman aku ijik enom iki
gayenge nek ming gelut karo aku. Senjaki niku. Domongi. Wah. Pejah kula, Mbah. Rekyana Pati Kunjara Yaksa. Inggih. Dos pundi? Pinanggih kalian satriya gagah gedhe. Dhuwur naminipun Werkudara. Kawon ta panjenengan? Inggih. Mundur. Panjenengan badhe majeng. Pun ta mundur. Inggih. Panjenengan sampun sepuh lho, Mbah. Ampun so nyawang tuane sing baku semangate. Oh inggih. Nek mboten kula sing ndongani Karang Kadempel ora bakal sungsang bawana parik. Inggih, Mbah. Arep maju ora kowe? Arep maju ora? Ganti jeneng po ajek jenengmu. Jan. Laura. Maju apa ora kowe? Kok meneng wae kaya wong ngalamun. Kowe maju iso ngalahke wong-wong Karang Kadempel. Bakal gedhe gancane saka Sinuwun Prabu Gendra Pati. Ngedian nganggo suluk barang. Tansah marep pamoring sukma. Sinukmaya winah iya ing sepi. Suluk ya suarane kaya banci. Mbah. Kula nek maju apa isih ana komanan mungsuh, Mbah? Isih pirang-pirang. Ya ampun, ya ampun. Iki wis tak penging dadi prajurit ya ngeyel, wong wis tak yasake kios. Kowe buka salon. Kuwi malah laris kok malah dadi prajurit barang. Jiwa, Mbah, jiwa kula. Jiwa kula menika prajurit, kula menika nadyan kados mengaten menika jiwa saya itu dilahirkan untuk menjadi seorang pemberani, Mbah. Ngono inggih. Wong suwe sapa, Mbah? Wong-wong Karang Kadempel jare akeh satriyane. Ya ampun, ya ampun. Amuk Suramarata Jaya merata imbang yen padha-padha. Iki prajurit saka Pageralon, Mbah. Nisih, Mbah. Semingkir, Mbah, aku jelen ndelok rupamu, Mbah, semingkir. Sambrong gelap modar. Kene sing ngopeni bendina kok anggere weruh wong lanang sing bagus-bagus kok karo mbane kok sia-sia. Amuk Suramarata Jaya merata candhak tak iwel-iwel dadi apa kowe legane atiku. Korek. Nadyan dedeg piadeg ora sepiro wae sapa ngaku wae. Iki apa iki? Uwang ya, masak keong. Uwang. Wong. Drengosen kok bengesan. Aku kan cowok feminim. Cowok feminim iki piye? Gak ngerti. Gak milenial babal blas. Sapa Mas? Sentyaki. Sentyaki, ya ampun, jenenge Sentyaki sentil. Sedikit menjadi Kowe iki ngopo? gemes karo sampean, gemes ya ampun tak jiwit lho.
Kowe iki rene arep perang apa arep ngopo? Perang no. Ayo mungsuh aku. Mati dening aku. Bangga tak ayoni. Mas sing nggawa mantel. Lho. Nggo ngopo? Ya ampun, perang karo aku kan kudu nganggo lemek. Nek ora kan ya ora gayeng to, Mas. Ya Mas ya. Ayo to. Iki wis jam 1 tak korting 15.000 wis ya. Gila nih. Ya ampun, Mas, aja mlayu to, Mas, boyo aku dilegani. Yo mlakune wis ki lho, Mas. Enten apa? Nah, yen kowe cocok. Kula Yo maju mungsuhe gilani. Mas mikir. Gugu karepe dhewe. Ngalahke Ndara Sencaki. Apa dikira anak Semar ora ana sing iso ngalahke wong-wong Pagralun. Ayo, kene. Legane ati. Mungsuhe. Cici. Mual wetengku. Ya ampun ana wong kok rupane kaya ngono. Ya ampun kok ya urip. Sasaranku kan om. Iki kok Mbah Kakung kaya ngene ya ampun ya wis kaya urip. Sapa kowe? Sapa kowe? Kowe sapa? Petro. Jeneng kok Cakro. Cakro ngebleki jasmu iki piye? Ora kasar-kasar to Mas, nek ngendikani ora kasar-kasar ya ampun menjenani wong tuwa ya dicokot benggala, harus sing enom-enom. Nek ngendika aja kasar, ndak ditiru bocah cilik. Sing aduh, tak kira apa ya ampun, udele bodong. Asik lho iki nggo dolanan. Bodong aku saiki. Iki sesuk diboncengke Bagong ngalor ngidul kae. Gong, Rene tak kandhani le. Ngapa Sip iki. Minggat kowe. Piye? Ya ampun sapa meneh iki? Lho, lengganan kok lali. Iki aku mung kari ngesak molas piye jalan ora? Ora sudi nggo apa ngabrak apa? Kowe sing ngapusi aku kowe ha, Cah? Kowe sing ngapusi aku bayar nganggo dit palsu. Aku ya wedok palsu kok. Ya ampun kurang ajar. Bayar nganggo dit monolopi. Monopoli kok monolopi. Monopoli ya ampun. Yo, ayo. Ora masalah ya. Dia nekat banget iki. Wah, kono padange ya kono. Cah edian ta. Oh, deret-deret kaya ngono kae. Wah, kowe iki nganggo wig to. Tiwas tak jambak rambute arep tak beleh kok copot. Gundul. Rasida. Ilang kemauanku. Kok iso? Arekane arep tak rangkul arep tak beleh iki malah rambutnya copot. Busak geting tremplong ndase kae. Gilane. Gundul kayak minyak samin ketoke ndase. Kayak minyak samin ki minyak roti. Ana kawane kurang ajar ya ampun. Dandananku dirusak kabeh. Ya ampun karepe dhewe. Ayo ndi Semar Badranaya? Wis luweh ora. Iki kecil mungil. Iki kirek-kikek ya. Kadal ya ampun, latahku metu ya ampun kadal. Ya ampun kireke apik banget Mas. Ngopo? Aku mau tuku kireke kae. Mas kene dite.
Pira? Saarmu lek ngene. Iya ana dit 200 sanguku. Le pepayon Urung pepayon blas mbok modar. Urung pepayon sedoyak satpol PP. Ya. Yo, kae kirik cilik to. Heeh. Wis manut aku. Kowe arep ngapa, Truk? Manut aku to. Iki galak lho iki. Nek nganti kowe ora iso ling ngopeni galak tenan iki. Ngandel ora. Iki gereng iki. Tur iki iso kaya menungso. Masa? Kowe dituku ana 200 gelem ra? Nek gelem jogok pisan, nek ora gelem jogok pindho. Ora gelem. Lho. Ditambahi nek njaluk tambah jogok pisan, nek njaluk ora tambah jogok pindho. Njaluk tambah. Ya ampun, ya ampun. BPKB-nya. Tambahi BPKB gelem ra? Nek gelem jogok pisan, nek ora gelem jogok pindho. Ora gelem. Ya ampun, sertifikat kiosnya. Wes. Gelem ora? Nek gelem jogok pisan, ora gelem jogok pindho. Ora gelem. Ya ampun, wis ra ndek apa-apa. Ali-ali. Ya ampun iki penganggonku lho. Penganggonku iki penganggon ning ngene yangku biyen. Oh, jenenge yange sapa mbiyen? Lopez. Oh. Yes, ora apa-apa tak ikhlaske. Tambahi ali-ali gelem ora, nek gelem jogok pindho, nek ora gelem jogok pisan. Oh, jadi balik-balik. Hah? Nek ora gelem jogok pisan, nek gelem jogok pindho. Ora diwalik-walik. Nek ora gelem iki pindho. Oh iya. Nek ora gelem pindho. Waduh, mlayu kirike. Wah, ya wis nyuwun ngapura ya. Ora sida tak keke iki lek ngoyak angel banget. Bajigur diapusi kere. Ya ampun, lek golek saben bengi mung diedeli maling. Amok karang kajembel legane atiku gugu. Amok Suramarata Jaya meratai banjir pada. Aku kelangan. Aku kelangan. Aku dirampok urip-uripan. Petro, Nun. Iki piye iki? Mboten ngerti niku edan kok sajane niku. Kudu gecek mawon mbono lho. Ora kowe iki kelangan apa? Ya ampun, ketegelen. Lek ku melek saben bengi tangan wedi dirampok kedadan. Aku kelangan das, Pak. Modar. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Modar kowe Laura. Isih urip ta? Tiwasne tak dongake mesti muring-muring. Ya ampun, Mbah. Tolongin aku, Mbah. Tolong, Mbak. Iya, tak gotong. Ya. Lah bocah kok kaya ngene. Wis waras yo, Ngger. Waras inggih, Mbah. Inggih. Sesuk bengi jek nyambut kae waras ya. Yang golek pasaran ya waras ya, Laura. Aja lara ngendak. Kowe ra iso dienggo golek pasaran ya, Sahara, Samirah, Laura, Sukini. Pirang-pirang jeneng kula Mbak. Lah ya, Amuk ndi wong Karang Kadempel?
Pandhawa Raden Janaka dasar Puryata Prabu Gendra Suropati. Ayo bali yo. Aja ngarep-arep iso boyong marang Kakang Semar. Yen Janaka isih cetha pocapane, isih gleleng pacake ora bakal kelakon kuwi boyong Kakang. Wah, kelakon penjangkamu Parade. Wah! Wah! Edan. Wah! Ya. Wah. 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 Waduh. Wah. Wah, edan tenan. Wah. Weh. Yo, pancen wong digdaya. Pancen wong pilih tandhing wong-wong Amarta. Ning apa dikira Prabu Gendra Suropati mundur tekan semene? Raden Janaka, kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candra Wirayang. Ora nggletak tekaning pati meguru karo kowe Barat. Bakal kuat nampa kekuataning Kyai Candra Wirayang. Ayo, kowe nglumpruk tanpa daya nadyan ora tekaning pati nanging pepes bayu kang tapis. Ora duwe kekuatan. Prajurit Janaka digotong leboke pakunjaran tunggale tak golekane gareane. Nadyan kowe gagah gedhe dhuwur. Sumbaga prawiring yuda sekti kalintang jayaning perang. Nanging ora bakal iso menang mungsuh kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Nglumpruk ora beda karo adimu Janaka. Prajurit leboke pakunjaran. Ndi Ratu Ngamarta bondo sisan. Sinuwun sesemban kula Gidha raosing manah kula dupi sakataing para kawula karang kadempel sami alok
Yen to kadang kula kekalih inggih menika pun Janaka kelawan Werkudara sampun kapikuting mengsah. Mongko nyatanipun kekuatanipun Puntadewa menika dumunung wonten kadang kula kekalih. Mila menawi kadang kula Arjuna lan Werkudara sampun kapikuting mengsah bebasan sampun boten gadhahi kekiyatan. Sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sampiran. Mboten wonten ginanipun babar pisan kula gesang wonten ing Madyapada. Sinuwun monggo kula aturi amungkasi dhateng gesangipun Puntadewa. Wah! Nadyan kondhang kowe Ratu Digdaya kedunungan Pustaka Jamus miyang jimat Klimasada. Ning tinemune bebau kiwa tengenmu wis sempal, wis pepes mergo adimu lanang loro wis tak pikut. Wis ra bakal iso nglawat. Kowe ora iso piye-piye Puntadewa. Boyong leboke pakun jalan dina iki. Waduh. Petro mlayu-mlayu ning ngowo. Ngaturaken tiwasan. Sinuwun. Lepatipun ing abdi nyuwun Tadawadana. Yo, kene ngowo. Aturkan ketiwasan. Nek wonten lepatipun angge kula bojo atur kula siwun pangapunten. Kowe iki tak takoni malah nangis piye? Mergo ati kula mboten kuat, Dara. Kula ora kuat nyumurupi kahanan sing dumadi. Kahanan apa? Prabu Gendra Swaropati majeng wonten ing pabaratan Dara Janaka sing methuke. Yo, Janaka sing methuke. Nggih. Ingkang sekawit Prabu Gendra Swaropati diajar kali Dara Janaka. Nek Prabu Gendra Swaropati. Rawai lek kajane. Apa? Apa? Prabu Gendra Swaropati ngetokke painah. Lho. Painah piye? Anu panah. Mulut sak obor pucuke dilepaske Dara Janaka kena duk nglumpruk. Terus diboyong kare prajurit pagralon. Dara Werkudara mlaju kenging pusaka duk nglumpruk gawa kare prajurit pagralon. Niki pun entek Sinuwun Darma Kusuma diboyong. Wah, iblis lanang. Dukung arepe dhewe kowe boyongi para pandhawa. Nata mantura Prabu Baladewa. Babarno pisan lekane apiku barang. Wah. Wah, Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, ngamuk punggung Suratamta Nirbaya Nirwigara. Yo, kowe ora bakal tak gawa, ora bakal tak boyong, ning bakal tak wirang-wirangke saka kekuwataning Candra Wiraya Barat. Wah! Kebat kaya kilat kesit pindha Tadit. Lambahing jembaring Kyai Candra Wirayang. Nalika semanten mandi guneming Prabu Gendra Swaropati. Bilih Sanata Mandura Prabu Baladewa badhitipun damel wirang. Kenging dadaning Nata Mandura ora sirna margalayu ical wujuding Nalendra. Dadi wujud sardula sajaran teji gedene. Ayo, amuk lekane niku. Manus maning jajalan sekertaning bawana iblis lanang. Wah, nibake daya kekuatan kowe nibake jembaring. Wong jireng kete wedi mati. Ayo, tandingana Baladewa lekane atiku.
malah nangis nang karepku apa? Sapa sing mati truk ndasmu? Nangis kaya kepatan kowe. Ana bracan. Sapa ya, Truk? Ngono kae kok. Kowe takkan dadi wong mesti kaget. Petro kowe iki minggir aku tak maju perang. Mangke riyen. Sampean durung krasa. Kowe nggo pengilan ora le? Nggo apa? Ongotan. Kowe wong lanang kok ya nggo pengilon barang. Nggo macake. Ana apa Petro? Niki nun sewu lho. Manyawang pasuryan sampean. Lho, iki karepe piye? Iki kok malah ana macan barang. Niki mboten macan sinten-sinten. Ning sampeyan Ndara, wah mati aku Petro. Aduh, mati aku. Wah, mati aku Petro. Waduh, aku kira tuh kok dadi macan ngene piye? Ora ya ora ngerti kaya. Tawake nang sirkus wae. Payu larang lho kowe. Aduh, Petro, aku mati aku. Wah, piye Petro kanan aku tadi kaya ngene. Aku malah diwirang-wirangke pun. Nggo kula jereke matur bapak mawon. Matur karo bapak pripun kanane kaya ngono. Semar aku tulung ana Semar ati aku. Semar. Aduh, Semar mati aku. Semar aku mati aku. Kowe ora ngerti karo aku Semar. Empun ngerti. Mboten sah dikandhani kula wis weruh kahanane. Aku wujud macan Semar. Nggih, kula pun ngerti niku merga daya kekuatane pusakane Gendra Swaropati. Pancen darbe niat mboten ajeng gawe patine sampeyan sedane Ndara Baladewa ning niate pancen mengajeng mirang-mirangke sampeyan. Lho lha kok dadi aku kena panah. Mongko aku ora krasa kena panah kok. Petro sing ngandani nek aku dadi macan. Pancen kudu ngoten. Lah aku kudu piye Semar? Supaya iso pulih kaya wingi uni. Pandhawa kepikut kali Gendra Swaropati. Yo. Ha. Nek sampean kepengin dadi Baladewa melih utuh kaya wingi uni, manggoleki Gendra Swaropati nika ling unjara Pandhawa teng pundi? Nek iso sampeyan ngluwari Pandhawa, sampeyan bakal bali kaya wujud wingi uni. Ning nek ra iso, nggih pun selaminipun kaya ngeten niku. Wah, adalah mati aku. Wis ra apa-apa didol wae. Kowe Ora kena kok kowe piye? Nelisip kok le nendang. aku senengane ora mesake lho kok iki Ndara Baladewa lho. Sampeyan mang budidaya. Nek sampeyan gelem budidaya mestine bakal ketemu. Terus anane mang goleki. Nek aku mlebu nang Karang Pradisan mesti aku dicekel karo wong Karang Pradisan. Yen aku mlebu ngalas mengko mesti aku digawe lara karo buron wana utawa satu kewan alas galak. Men ditutke Panakawan. Wah. Ya ora ngono kuwi, Mar. Aku biasane ngetutke satriya, iki mung ngetutke biawak kaya ngene. Macan kok biawak? Macan. Bagong gelem ora ngetutke aku. Ora gelem ngetut aku, kletak ndasmu pecah kowe. Oh, nggih. Waduh galak banget iki, Tru. Nek ora ditutke iso nglecak tenan iki. Ning ora anu lho, ora leman lho. Ya ora. Mangke nek teng wana nek ketemu macan wedok ora dibledhe. Hus.
Aku anggap ke macan apa? Sapa ngerti nek nafsu kebinatangane ketok ya. Ya ora mungkin iki kedadian saka ratu kok ya. Engko kula dereke goleki ndara-ndara Pandhawa. Lah kowe piye, Pak? Kowe wis rasah ngurusi karo aku. To aku mbangane kowe. Ngerti aku mbangane kowe. Wis kono do mangkat. Ndaramu golek ana. Sing tak gumuni iki Sinuwun Ndarawati. Lah kok malah kaya ilang. Ora ketok iki janjane menyang endi. Aku ya mbuh mau goleki kok ya ora ana ya, Pak. Ben. Panjenengan iki pancen wong pinter, panjenengan iki wong sing waskita mbok menawa wis ngerti marang lelakon iki. Oh nggih. Petruk nala gareng dijak Bagong macan iki tutna. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Aja pati-pati mandeg lido ngentutke nek durung ketemu karo Pakun jarane Ndara Punta, Ndara Werkudara, Ndara Janaka. Nggih, siap Pak, ngestakaken dawuh. Ya Can yo. Lho. Aku iki Baladewa, aning macane. Ora sudi kon basa. Ora gelem ra tak ngoko ya mangkat dhewe kono. Wah gebuki wong desa ya, Tru. Ya Can yo. Ya wis ora apa-apa. Nek aku dadi Baladewa basa meneh. Oh siap. Nek isih wujud macane niki ya biasa wae. Ya wis sakarepmu. Petro melu aku. Nggih, kula derekke. Gareng nendi mengke nak tekan riki pun kula derekke ning ora saliwat ngarepan. Metu mburi niki mau ndak ketemu karo Prabu Gendra Suropati. Yo. Aku njaluk pamit Semar. Ngati-ati muga-muga pikantuk pepadhang Ndara Baladewa. Kilurah Semar nalika semanten meger-meger datan mubah datan musik ing cipta menutuh parang panguwasaning dewa dene mekaten pacoban ingkang kinampi dening Sangya para Pandhawa sigra ngelola sumpingipun ingkang setunggal wujud lombok abang den banteng wonten ing Bantala sinartan rapal mantram sakti ical wujuding lombok abang ana wujuding Semar Badraraya tan genggang saringpa kelawan Semar ingkang sejati. Semarika den mrayitna semuriris eka balik titiyane titiyane gandayane tresanya purnama sasi kowe kedadian saka lombok abang Semar sing tak puja kowe aja kuwatir lan sasah wedi kowe neng kene wae engko nek ana Nalendra sing tekan kene apa sing didhawuhke kowe manut kowe sendika ya wis ngono wae tak tinggal neng kene aku tak sowan Sang Asih Prana. Lah kok dadi kahanane kaya mengkene geger ora karu-karuan. Kersane kepiye aku tak nyadong timbalane Sang Asih Prana. Wis ngono wae welingku, aja ganti gawe gelane. Gendra Suropati Ratu Sabrang sing arep tekan kene Semar.
Wah. Kowe wis ora bakal iso nglawat, kowe wis ora iso bakal bonggo. Piranganing para nalendra, para satring padha ngayomi karo kowe kabeh wis padha kalah karo aku Semar. Nggih, Bukulun. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana. Semar. Kaya isih gedhe palimarmaning sun tumrap jeneng kita. Apa to kang dadi darunane dene kita sowan? Monggo tanpa tinimbalan. Kekilapan apa? Paduka Pukulun ing mangertos mubah musik ing para titah. Sampun malih kok wujuding titah jalma wantah nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring ing panguwaos paduka. Nanging sabab menapa sampeyan dadak takon napa sing dadi sedyane Semar? Ismaya, kula wonten timbalan. Apa ing bakal kita aturake kelawan panjenengan ulun? Sayekti kabeh mau wis kinudrat dening panguwasaning dat kamurweng dat jumbuh kelawan apa kang kita andharake. Sapa wae titah ingkang bakal anggayuh kanugrahan kang mangkono pacobane uga bakal cumepak. Monggo Semar, pacoban lan kanugrahan mau sayekti loro-lorone mur misah. Ngerti yo? Kita kelingan nalika laire si Jabang Tetuka ya atmajaning si Werkudara. Nalika ngono sapa ngerti yen to Werkudara bakal antuk kanugrahan putra. Duk nalika semono Jabang bayi bakal diajokake ana ing pabaratan mungsuh Nalendra Inggilingaya Prabu Naga Pracana. Nalika semono si Arimbyang Gundeli kalawan atmajane krana rasa tresna. Nanging merga pangandikaning si Puntadewa wekasan rasa tresna mau kudu diiklasake. Mula kang sangka kuwi kabeh ing lumadya ning jagat sayekti tanpa beda kelawan lupiya ingkang wis ulun andharake. Pandhawa bakal mbangun negara ya lair ya batin ingkang ateges Pandhawa kudu bisa nampa pacobane. Mula gandeng Pandhawa kuwi duwe pamomong loro cacahe. Ya kuwi Semar Badranaya angka 2 wayah ulun ing Ndarawati. Kekarone minangka dadi kekuwataning para Pandhawa. Ya piyai loro kuwi ingkang kudu bisa mangrurah pacoban ingkang tumanduk lawan para Pandhawa. Ngaten Bukulun, ya. Ya mung dadi pangerten kita. Sayektine pacoban ingkang tumanduk ana ing momongan kita para Pandhawa mau. Yen to ora kita kelawan nata Ndarawati ingkang ngrampungi ora bakal ana kang bisa ngrampungi sarta ora ana kang bakal bisa nyirnakake Semar Badranaya. Gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lirgin canging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek kersa paduka Pukulun ora usah dadak ulun andharake kanthi cetha kita wis tanggap. Mestine kita wis ngerti sarta wis tanggap kelawan kahanan ingkang lumadya ning jagat. Nggih. Mboten kita alon-alon ajeng kula onceki lakon iki. Apa to sababe lah kok abot temen? Pacoban sing sumandang dening momongan kula para Pandhawa. Baliyo marang marca padha rampung ana lakon iki Semar. Nggih, nyuwun pamit tambahing pangestu Pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Titiyane kandhayane trisanya.
sinayang manggelung mangrukmining cakranira kang mitraning asta aneng asta lah kok sinuwun Ndarawati manjing alamantara Kakang Semar sejatine aku tansah tuwung tak tindaking Kyai Nayantaka lah sampeyan niku pancen Karang Kadempel ana kahanan kaya ngoten sampeyan malah ninggal Karang Kadempel mergo aku wis ngerti sapa ing minangka dadi pacobaning kadang-kadangku para Pandhawa yen ora tak oncati sarta aku ora mbujung kawan tindaking Kyai Nayantaka tak kira jagat ora bakal bisa padhang lajeng kersanipun Kyai Semar ayo diupaya menyang endi dununging para Pandhawa niki nek mboten jujuk teng Krendayana ora bakal wonten rampunge Ndara ayo Kakang Semar tak derekake Smubang wangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca kocap pauta mangsuli kandha ing ajeng nenggih sanggya para Pandhawa nata ing Amarta satring Jodipati miwah panangah Pandhawa kapikuting bongsah kinunjara madyaning tapel wates dandang mangore wujud pakunjaran ingkang panglemunan datan kasat netra bila datan wonten ingkang saged sumerep papan panggonaning sanggya para Pandhawa Laruta saking Gudha Sang Kurukula yen amutusa Sang Sri manjing telenging makunjaran Sanggya Pandhawa nalika semanten Nadyanata ing Amarta miwah satring Jodipati Raden Werkudara datan saged angglawat amung pasrah dhateng pepesthening kodrat kocap lampahing Sardula Kok kendel, Ndara? Kok kendel, Den? Kok mandeg nenten apa, Ndara? Nolo garing. Wonten dawuh, Petro. Wonten dawuh, Bagong. Wonten dawuh. Yen kowe ora weruh mestine jeneng member. Wong nyatane iku ora nggunakake permana jati tegese ora nggunakake paningal batin. Lah niki mung wujuding wana bebondotan ora ana apa-apa kok panjenengan malah kendel.
Aku wis ketemu karo kadang-kadangku para Pandhawa ingkang dikunjara dening Prabu Gendra Suropati. Lho, napa nggih? Iki ngarep iki pakunjan. Walah, syukur-syukur Ndara. Wah, bamen ajeng bali kaya wingi uni Den. Sigra cancut Taliwondo sang Sardula. Nalika semanten arsa ngluwari sangya para Pandhawa saking bebandaning Prabu Gendra Suropati. Nalika semanten korining pakunjaran den tebak dening Sardula. Satemah hajur tanpa dadi ical wujuding pakunjaran nenggih Sang Hyang Bathara Kala. Sardula bali kaya wingi uni nata mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu, waduh syukur Yai. Koko Prabu ngaturaken panuwun dene paduka sampun keparing ngluwari dhateng ingkang rayi Ngamarta. Baladewa kakangku aku ngaturke panuwun. Koko Prabu kula ngaturaken panuwun. Yai dawuh sami-sami. Ternyatane menika sampun dawuhipun Kyai Semar Badranaya. Nalika semanten kula wujud matengga utawi wujud Sardula saged wangsul kados wingi uni menawi kula saged ngluwari sangya para Pandhawa. Wah, Jawata paring padhang tumraping Baladewa. Kula saged waluya nirmala temah jati jadi lemah mulya. Malah samangke keparingipun kados pundi monggo kula nderekaken paduka Kyai Prabu Ngamarta. Yayi Ndarawati, inggih Koko Prabu nyuwun pangapunten kala wau. Kula nilar Karang Kadempel. Sebab apa? Inggih krana mangertos bilih kula lan para Pandhawa boten badhe kiyat nandhingi Prabu Gendra Suropati. Samangke kula tut wuntat tindakipun Kyai Semar anggenipun sowan Sangasih Prana. Manjan iki wis kinodrat dadi pacobaning para Pandhawa. Ngendikaning Sang Hyang Padawenang sinuwun Ndarawati kalih kula ingkang kudu bisa ngrampungi perkara niki. Ndara Werkudara. Wah, Semar piye? Sinuwun Ngamarta mang boyong kundur teng Karang Kadempel. Ndara Janaka, Kakang Semar aku manut marang kersaning Kakang Nayantaka. Mboten satumut-tumut niki ajeng kula rampungi kalih Ndara sinuwun Ndarawati. Aku piye Semar? Sampeyan ndak malah mengke dadi celeng. Pun dadi macan mengene dadi celeng malah ngerko. Yo, aku wedi tenan nek nganti aku dadi kewan. Wah, iki lho anak-anakmu kok ketutke karo aku ora lahir batin. Oh, tumbak cucukan to. Tumbak cucukan to. Wis ditutke sepurane tekan kene kok malah ngunekke ora lahir batin. Mbok ampun ngoten to, Den, sampeyan niku. Oh, ngerti ya mau adol nang sirkus. Oh, isa-isane muni ngono. Sami semingkir niki mboten baen-baen perkarane, Ndara.
Pandhawa merucut saka regemen aku. Nadyan wis etok-etok dadi pakunjaran. Isa ngukup para Pandhawa nanging durung keduga tak gawe patine. Wis ana ingkang bisa ngluwari para Pandhawa. Woh, dalah. Aku ngaturke panuwun Gendra Swaropati nggone bisa ngaturake Semar. Nadyan ora iso mangan wong Sukerta kaya Pandhawa ning Semar mbok menawa dadi srana. Nggonku suwe ora mangan daging menungsa. Dadah tolo mangsa. Wah! Oh, dadah. Laguku karepe dhewe. Lagu dadi meng apus-apus. Ilang wujude Semar ndak sawang ana sumping lombok abang. Wah. Iki meng Semar pucan wae. Ampyak awur-awur legane kae. Oh. Wah. Kula matur mboten kalian sinuwun Ndrawati. Ning kula matur kalih Titis Wisnu utawi Sang Hyang Bathara Wisnu. Sampeyan riyen tau tate gelar wujuding pergelaran wayang Purwa. Dek kapan Kakang? Kesuwene payu. Niku wis pinten-pinten abad. Oh, sampean riyen dalang to, Hus. Aku Semar muni gelar wayang kulit barang. Petro, minggato kowe. Antul mudar. Gong, Ndara Kresna iki mbuna dalang. Ora tau nampa corekan. Diapurmu minggita kono mundur no. Minggota piye omong kesusu kok. Riyen kula dadi panjak sampeyan. Jaman enten maling mlayu-mlayu dioyak Bathara Kala manjing teng panggung kula alih panggung sampeyan. Terus sampeyan maca sarandunging awake Bathara Kala kemutan to. Ha niki nek mboten manjing kaya ngeten melih, jagat niki ajeng dikakahi kalih Bathara Kala. Kowe lah dalah. Pandra tata Katiwisraya Indriyaksasara maruta suwe nggonku ngarep-arep bisa mangan daginge wong Sukerta Pandhawa sing tak jangkah pendak-pendak merucut saka gembolan wal saka regemananing Bathara Kala Ratu Ndrawati. Aja ngawu gawar ngawur. Aku dudu Ratu Ndrawati ning sawangen kanthi Permana Jati. Lho sapa kowe? Ning kene ora lenggah Nata Ndrawati nanging lenggah Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu ingkang anyalira ana ing singasana lenggah, ana ing papan pelenggan suci, ana ing papaning Nata Ndrawati. Nanging aja nyawang Nata Ndrawatine, nanging Wisnune ingkang lenggah ning kene. Sambung rapete apa? Lho, Kala, apa kowe lali? Kowe lali? Kowe mesti kelingan karo Kyai Dalang Kandha Buwana. Dek nalika kowe ngoyak-oyak arep mangan wujude, maling ingkang nalika semana ngayom marang aku. Iya apa ora?
Kowe nalika semana wis pasrah pati urip karo aku mergo tak waca srandunging badanmu. Ya kuwi unine Caraka balik. Apa kira-kira kowe arep wani karo Dalang Kandabana? Demen mati kobong dening tanganku. Ah, mati aku. Aduh, ya Dalang. Ngandel aku. Dalang Kandabana. Dalang kok jenenge Saru? Lho Saru piye? Dalang Kandabana. Omongane mbok sing apik kok. Alah wis esuk-esukane mbok ora apa-apa. Ayo kowe ngaku tobat apa ora? Iya, aku tobat. Aku ngaku kalah Kala. Kowe aja nyebar angkara murka ning jagat. Lamun kowe tansah kepengin nyebar angkara murka ning jagat, aja takon dosa. Yen isih meger-meger Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Kowe ora bakal kelakon nuruti hawa nepsumu. Ayo bali, ora bali titenono. Apa lakon tak gawe wirang ning kene? Iya, iya Kyai Dalang aku njaluk pamit aku bali ya. Mula kok angel dikalahke. Lah kok jebul dewaning panggoda pangrencana nyawiji kalih Bathara Kala. Mula nggih angel dikalahke wis mboten wonten mboten memper. Bapak kaya ngerti kabeh ya kok. Bapake mbok anggere iso ngene ngerti apa-apa. Pak. Iki engko nganggo mangan ora Pak? Wis cangkeme ora. Bapak ngerti sadurunge winara to, Gong? Cangkemmu mbok sing apik ora? Aku ki tanya. Takon, ngono takon ora entuk. Nganggo karo ora iku duwe tampa kanthi ikhlas. Mengkono nggih. Lho, kok sampean sing mengkono? Kula omong kali anak kula. Lah kowe mripatmu nyawang aku. Iki senengane ngono kuwi lho. Lah sateruse piye? Niki sing kula ajeng maju sampean pun nyambut gawe. Ngasuh, mangasuh. Kula sing ngrampungi Dara. Iblis lanat. Wah, Semar ngapusi karo aku. Clorong Candrawira yang jeblok cacamu barat. Wah! Ngapa? Aku ora ngerti sulapan. Gemes aku karo Semar. Pengen tak culek matane. Wong tuwa senengane wae. Ini amang iki lho. Iki panas to? Banter banget to. Oh to. Wus, mulai Semar iki ngene iki lho. Terus sangane tak ndang. Iki panahe ya melu terus dicekel diantenan kok. Panahe sapa emak? Panahe Gendra Swaropati. Panah iki nek dicekel kaya ana setrume. Kaya ngolet-ngolet dhewe. Masa? Lho, kaya panah kowe, Pak. Panahku ora cekel ngolet-ngolet ngono. Siap reo. Mbok cangkeme sing apik, Gong. Iki apik kok cangkemmu. Ha iya. Tenan asli aku ya ndek panah ning ora semono kowe. Kowe aja semingkir, Panah yar tak banting. Lho. Aja Pak weh. Kena digunakake engko gondrai. Wis. Panah kok gondrai minggir kok, Bapak wis. Dawuh minggir. Kakrokane iblis lanat.
Ah, kok ngewang-ewangi karo anake karo bojone iki. Carepe piye? Rak tenan to? Rak tenan to? Kowe ndombani karo anakmu sing salah kedaden Bathara Kala. Bathara Kala nyuwun tedha Kakang. Nek rak ya ora ngawur ngono kuwi terus apa Sukerta ki mung Pandhawa tok apa piye? Inggih. Sapa ya, Pak? Bathara Guru. Nek adus suwe kuwi ngopo to? Keleke papat. Tangane papat siji loro sedakep. Loro kumrembyah. Wah, ngentak-entake kuwi, Pak. Iki nek bojone kae mbok loro-loro beres lho, Pak kuwi. Meneng kowe ngono. Siji nyekel. Kowe saiki arep ngopo coba, he? Arep ngopo arep ganggu gawe ndaraku nggone bangun negara Ngamarta ngono apa piye? Inggih Kyai Semar. Kula sampun tobat, kula kapok. Kowe bali nang kayangan apa tak sowanke Sang Hyang Padawenang? Ampun Kyai, ampun. Ampun Kakang Semar. Sampun ngantos dipun sowanaken Sang Hyang Asih Prana. Asih Prana iki sapa, Pak? Suku ki ngomong wae kono minggat kono. Bocah takon wae. Asih Prana kok tau. Ngerti awak andake simbok kowe. Kowe kenalan ro Asih kowe. Asih Prana iki Sang Hyang Padawenang. Wah, ora ngerti ya. Nek pancen kapok bali aja ganggu gawe ndaraku. Yen perlu pengestanana ndaraku supaya lancar rancak nggone bangun negara Ngamarta. Kula badhe paring pangestu dhateng para Pandhawa. Mugi-mugi tansah rancak anggenipun membangun Ngamarta lahir kelawan batin. Iya kono ndang bali ya. Inggih Kyai Semar. Waduh, kalau sing duwe panah ngamuk, Pak. Minggir ajare. Semar. Wah, kowe ngapusi karo aku. Aku mung tok wenehi lombok tok cipta kaya kowe. Ayo, kowe gelem tak boyong apa ora? Nyo, boyongen aku. Den gulung dening Ki Lurah Semar Badranaya. Nalika semanten uyah Ayu Baskara titi mangsa. Kaya wis mangsa kalane telas tulise Sang Prabu Gendra Suropati. Ical wujuding Nalindra nenggih Pandya Betari Durga. Kaporan. Kakang Semar, kula sampun tobat, Kakang. Kula sampun, Kakang. Lek ngentepe iki ra ya tenanan ngono lho. Ayo Malik. Injih. Jalak. Pusap-pusap. Wah, bungai Semar. Edan tenan. Iki ora tak kaco. Wah, anggere tok terus-teruske kowe iki kapok ora to Durga? Inggih, kula kapok. Lah kok pendak-pendak ganggu gawe karo dalan-dalanku Pandhawa iki karepmu ki piye? Kapok ora. Waduh. Kapok ora kowe.
kandan-kandanane kok senengane. Bagong. Legek-legek sadule to. Me. Kampung ora tobat nekat kabeh. Gong bojomu rene lho, mama. Setan rata. Dus Wadut ora. Durga, kula wonten dawuh ayo anak buahmu jak bali. Inggih. Sing picak dituntun, sing lempoh digendong. Inggih. Ganggu gawe katentremaning kutha kene aja takon dosa mungsuhmu aku. Nyuwun pamit Kyai Semar nyuwun pamit. Gembol manyar-manyar juk ning Dungkul Wana Dadal Sastati Wana. Nek kok dadi bubar ora karu-karuan panjangkaning para Sata Kurawa. Kabeh muspra tanpa guna. Ya. Durna ora nrimake. Najan ora nggawa wadyabala ijen apa kira-kira aku ora bisa ngrampungi para Pandhawa keparat. Aku sapa? Aku Durna, bapakmu. Kowe entuk ilmu pirang-pirang saka aku. Entuk? Tirta pawitra maning suci saka aku. Kayu gong susunan saka aku. Apa-apa sing tak mereke kowe saka aku. Arwani karo aku. Arwani karo bapakmu. Ora. Mundur. Janaka ali-ali ampal tak jaluk. Arwani karo Bagawan Durna. Sing pinter ulan jemparing mulang kowe sapa? Bapak Durna. Arwani karo aku. Mboten muter. Anak Prabu Darma Kusuma, panjenengan menika siswa kula. Inggih, Bapak. Ayo muter. Petro Kantong Bolong, aku sapa? Aku sapa? Kowe Durna. Bar kono. Tak kaya ngendi, Tru? Leboke kothak. Mengkari ijen kok entek-entekke wektu ora. Kene iki selak kesel e. Ndara Werkudara dikon tak jukuke. Wah, Ndara Werkudara kok dijukuk ora. Ora ngono, ndak ora rampung-rampung. Arsa majangge jagat. Mikir to. Iya. Tumungo-mungo paneng sapujaing wukir marebak bang sumirat keneng soroting surya megalan gunung dadak ngebis aku. Kena angine Ndara Werkudara. Pun sumilak pepeteng sing nglamuk enten Karang Kadempel enten Negari Ngamarta. Yo Semar. Awiten
dipun wiwiti wiwit dinten menika tetunggalan manunggal Pandhawa lan Kawula nyawijekaken tekad mbangun Ngamarta inggih lair inggih batin supados tetep rukun manunggal tentrem salaminipun tansah pinaringaning Gusti lan binerkan dening panguwasaning dat Kampurpeng Dat purnaning gati kula minangka pribadi Semar lan kanca-kanca rombongan kula nahe wonten lepat anggen kula ngayahi dalu kula wau kula nyuwun pangapunten mugi-mugi sempulur pas derekan menika Ndara